Terus tanda tangan, sing keluar masuk tanda tangan. Terus nulis jame, jam berapa, terus kok jam berapa ngono saelingku. Terus nek bengi ku meriksoi lawang, anjir, aku resign ke iku. Meriksoi lawang, nek ono sing kebuka ditutup. Lah, aku yo wedi. Aku mari ngono gak sampai saulan resign aku, tapi oleh gaji loh aku. Iya, daily report. Anjay, aku daily report, guys. Terus meriksoi loker-loker ngono ku. Wah! Aku tuh tadi satpam tanpa garda pratama. Terus kepikir di sekolah no. Ini terus baru nggak mau, saya mau resign. Nangis aku pulang, aku takut. Baju satpamku tak dol, dek koncoku, tak dol, tak dol. Pisan. Oh, aku biyen iku resign iki keporo iki, guys. Halo, halo, kok sinyal entek iki? Guys, kalian bisa dengerin aku nggak? Aku resign iku keporo seniorku. Ya, kon sing nonton aku saiki aku wis gak dadi satpam ya. Keporo nih, aku kan minus yo. Aku ku minus, rek. Ket biyen ku ket SMP ku yo minus. Aku gawe softlens. Yo, aku pakai softlens. Yo kan softlens minus, gak softlens kayak gaya-gaya andai koyo kalau kalau kamu pakai softlens ya, kalau kerja itu nggak boleh pakai softlens, kayak ngono, kayak seakan-akan dia iku iri. Ngono. Kon iri yo. Aja iri kon, aku sampai saiki sampai tuwek meneh gawe softlens. Terus aku resign. Nah, karena aku cantik saat itu, aku ditarik, jangan resign, tak pindah aja ke kantor bagian legal yuk, malah weh. Weh, enak, guys, yo. Mantap malahan, aku cuma nulis jadi notulen cet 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 cet. Nak Surabaya melu, nak Lamongan Kota melu, legalisasi legalisasi, ngurus-ngurus perizinan perizinan ngono lho. Dadi sekretaris iku wong legal ngono ku tok. Kerja di Lamongan dulu, aku pertama kali kerja di Lamongan, guys. Terus aku pernah karnaval, ah, tadi kupu-kupu dek iku, dek niku Surabaya Barat iku ndi? Iya, malah naik pangkat aku dek Surabaya Barat iku ndi toh? Apa ya, Surabaya Barat iki ono bunderane, ono kincir-kincire iku lho. Apa sih, uga Pakuwon ono iku nek lho, bunder-bundere kincir-kincir kuwi, terus ono food court. Aku tadi kepompong, guys. Aku itu pokoknya di situ ya, Food Junction say ya, dek Food Junction situ aku tuh kayak lagi karnavalan iku lho, rek. Aku tadi maskot ya, aku budal isuk subuh dipacaki ya, aku tadi maskot, aku tadi kupu-kupu, ono foto nih apa ya, silang tadi kupu-kupu, guys. Aku biyen aja aku ayu biyen, saiki elek aku, grobol. Biyen ku aku menik-menik, sumpah, aku ben raiku gak ngene, guys, percaya, aku ben gak ngene raiku, masuk pesek gak kayak ngene. Biyen aku ben menik-menik, gak koyo ngene, sumpah. Biyen aku menik-menik say. Biar aku kayak aku bunder ya, lemu sithik, terus mari memel lah, aku memel, irung pesek, terus mari ngono lucu lah, mataku belok ngono. Aku gak softlens diameter 16 biyen, trot ngono ya, terus kalem. Nah, kuwi, guys, makanya terus mari ngono ya aku resign karena apa? Aku dulu waktu dari admin legal aku enak banget kerjaanku, cuma kerja klambine rapi-rapi, tapi parkiranku wis gak iso yayaan, guys. Pas enakan dadi satpam, parkiranku iso nang ngarepe pas, iso yayaan, aku motoran balapan ya ora masalah. Aku pas jadi admin legal itu aku parkir kayak wong-wong, gak enak mlakune adoh ya. Terus aku resign gara-gara diiri yoan, iri, model iri. Dia itu D3, aku kan SMA biyen. Mari ngono. Loh, kamu kok Kamu kok bisa kayak ngono? Ini kan minimal gini-gini. Batinku lah, kon elek aku ngono, batinku ngono, sumpah lah. Kene iki ono privilege lain kok. Nyapa aku ya pinter kok, buktine aku iso nyali, ha ngono. Sepenting nyalimu gede. Iri modelnya, aku di plosoro ae, anjir. Ya wes, aku ora dibolong, aku resign, ora butuh duit batinku, anjir. Lucu kan ceritaku? Febri lucu soalnya cerita aku, nek kata cerita bojoku lucu. Terus aku resign, guys. Sumpah. Jadi aku gak tau dadi LC dan lain-lain ya, makanya aku pede-pede aja. Pekerjaanku semua halal. Terus aku resign, dekem suwi kan nang omah. Dekem suwi. Mbak, model sing nyelirit nak kero ada sing nyelirit itu ada. Aku ndek nganu, ndek omah dijak maneh koncoku ngelamar ndek Indomaret, guys, ndek Indomaret. Jenenge Lila apa Lili ngono lali aku koncoku. "Ayo meet, kamu wis resign ta dari BMI? Ayo ngelamar kerja yuk," ngono. Aku ini pokoknya dijaki terus, guys. Dan kalian tahu fun fact-nya ya, kebanyakan orang yang diajak kerja itu malah keterima daripada wong sing ngejak. Podo sing nak BMI emang koncoku gak keterima, anjir. Aku sing keterima malah pengen loro langsungan. Terus dia numpak Gresik, cret, numpak bis, kawan kan motoran. Numpak motor, numpak motor deh pertama. Pertama numpak motor ke Bluadang sampai jok bunder. Kablasen, guys, kablasen. Kablasen. Ya apa gak tahu morak-marik loh aku ki arek meneng kok. Aku gak oleh jane. Lapo sih, Nduk? Kerja sampai tutup Gresik iku ndak omahe lho, mar ngono. Ani-ani matamu ngono. Kon gak ngerti ono saiki ono TikTok iso live menghasilkan ratusan juta kok. Ya apa sih, bocah gendeng. Makanya to nonton aku ket biyen ben ngerti ceritaku. Goblok arek iki. Terus mari ngono, aku di nomor, guys, dijak kanca jenenge Lila. Dia gak keterima, kesepak sisan. Aku keterima. Waduh, dino Jumat, sumpah hoki ku dino Jumat mesti. Aku keterima, langsung difoto ambek wong jenenge Pak Sugi. Cret, difoto. "Kamu orang mana?" "Ah, saya orang Lamongan, Pak Sugi yo wong Lamongan." Ngono, difoto. Cret, batinku lah apa difoto. Berdiri tak foto. Nyapa ngono kan ngono. Macak sik, sret sret sret, hijaban aku. Tibae diduwele ngarepe kantor. Tapi encen biyen iku ya Indomaret ngarep kantor ayu ayu kabeh, guys. Aku ayu berarti. Gak, aku pertama didele sing dites sih nak Indomaret anyar di daerah Samir Pelapan. Ngono yo sing wong Gresik ngerti apa ora? Samir Pelapan biyen ku aku sing nganyari kono. Aku kono. Aku kowe iki wong tuku sosis piye carane, anjir? Iki piye carane nyusuki, piye carane promosi dan lain-lain, gak ngerti aku. Ki opo iki carane? Aku gak ngerti. Yo belajar teko kocokku. Cret, oh ngono carane. Oh ngono, kayak ngono. Ya jenenge arek cilik, guys, aku saya umur piro, 18 tahun. Iya, ambek Yunti, aku niru Yunti ku piye. Yunti kan cuma ya tambah apa lagi terus nek ngetik kan iso tak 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 ngono kan. Aku ngetik ku siji-siji, tet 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 tretet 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 ngono kan. Sedangkan dhek ku iso ngetike iso buanter wek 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 ngono. Tak tiru. Terus wes dadi senior aku. Pindah nek daerah endi ya? Daerah endi aku, Bin? Sanding Tol. Sanding Tol. Wah, enak anak kono. Sanding Tol. Nyocot aja alat terlalu lagi aja nyocot kan iku. Oh, nek kepo aku kapan meteng dan lain-lain, mati yo. Mari ngono takokno Mbak Mita, Mbak Mas Ebri kapan diwehi anak ya Tuhan iki. Ngono, tapi yo kanuwen. Kowe ono. Aku titip pertanyaan. Oh, cerita masalah. Terus aku pindah rono, terus dipindah nang ngarepe pusat, guys. Kan sing sering lewat Indomaret ambeng-ambeng. Aku alumni sana, guys, alumni situ. Oh, enak nak kono iku ya, gak pernah barang hilang, gak pernah fraud, gak pernah ya apa yo konsumen loman kabeh, target nyampe terus, gaji penak Mas iku. Dia duit nang kono enak. Kanca-kancaku yo enak, kerjane santai kan, karyawane wake yo, gak koyo sing nak biasa-biasa ngene iki. Karena wake pusat aku dikon training, aku kon gawe konten podcast. Ono aku podcast nang YouTube. Terus mari ngono pokoknya nyambi lah, nyambi konten, nyambi nganu. Terus aku ya TikTok rame, apa nih ya. Terus resign, resign keporo apa piye, lali aku, poro jerawatan. Terus mari ngono nandi aku? Alat berat, alat berat, alat berat, dodolan kombi. Kalau nanti aku dodol kombi dan traktor sawah aku dodolan biyen yo, dodol bego, dodol akeh lah pokoknya. Kon njaluk apa ono kabeh biyen. Terus mari ngono butrek aku. Banyak ikhtiar sih aku, nek duitku cukup aku pengen umroh sak keluarga. Bos tisu, Bos. Ya apa? Bu, bos sih. Kakak mobilnya panas. KTP ku Lamongan, baju rumah. Tapi ngerti apa, malu ketemu Mbak Mita tuku mano kemana, Kak? Aku Ngawi, guys, Ngawi, Ngawi ji. Aku apart iki nyewa kok, didol apartku. Cek sugih aku duwe apart. Pas suara dari konser. Hei lah ya aku budal ke jam 09.00. Awite jam 1 apa sih manuk-manuk kecil iki? Berapa dulu sewa apart? Beda-beda sih, Beb. Aku pindah-pindah. Aku dulu ada yang join sama temanku juga. Sokon ta, Mbak? Sogon sih cendet. Tak sogon, tak sogon. Sogonen, sogonen. Mi kapan ke luar negeri mana, tapi versi bojo ambek bojomu? Ya kapan-kapan. Ini makanya bojoku tak jak umroh, sayang ya umroh, sayang ya. Oh, ngono sih ya. Enggak, aku gak di satelit. Aku cari apa tuh yang bener-bener kayak tentrem, soalnya deket temanku, guys. Aku dulu di Pakuwon City. Temanku juga ada perumahan di Pakuwon City kan. Jadi aku mainnya ya cuma sama temanku tok itu. Di situ. Iki siapa sih? Share, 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 share. Ora imut kon ku lanang, gendeng. Kapok diblokir. Ning Pattaya jare. Aku pengen ke iku, guys. Aku pengen ke, pertama ya, aku pengen umroh. Kedua aku pengen ke kemana ya? Aku pengen ke Cina. Pengen ke Cina, guys. Swiss, ya pengen. Jepang, Jepang. Kak, kamu kalau keluar makeup apa skincarean? Skincarean tumpuk makeup sih, Kak. Taiwan. Aku pengen ke itu. Aku pengen ke Thailand aja lah. Makanannya enak-enak. Ya apa nih Cino? Delok sepur. Sepur sing nubruk tembok lho. Komenmu cepet iki jane ketikanmu piye? Simulasi didelok, simulasi apa? Karimun. Ya, aku pengen dek Karimun sini. Pengen numpak iku Susi Air, Susi Air, Susi Air. Iku lewat Jogja sampai Semarang iso nih, guys. Sak pirang menit ngono? Bayar 1.4. Make up apa? Pakai cushion aja sih, Beb. Cushion tok, mari ngono gawe eles, gawe iki apa jenenge? Maskara, lipstick udah. Aneh-aneh wes. Aku gak nge blush on, elek. Mbak kapan kembali? Oh, udah pulang, sayang. Aku Mesin apa wes LC? LC saya pakai itu si M-Line. Ini M-Line tadi pasang waktu live itu loh. Harga tiket bus Bali Magetan berapa? Waduh, nggak tahu aku. Gak ngerti aku, Kak. Numpak super dulu loh. Kusennya WSL. Lipstiknya Dior. Lipstick untak gitu kan. Terus kono warnanya. Yo nggawe 17 Pro Max, tapi jare arek-arek burem iki jane piye iki, Mang? Kan sinyal, guys, nak kene sumpah. Sinyalku kuning, ora ijo. Na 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 na. Harga beras sekilo berapa? Nggak tahu, aku belinya 5 kilo. 5 kilo 70 ribu. Beda-beda. Jadi set apa? Set 100 yang Rogue yang 100. Tapi ini udah hilang ya, guys. Gampang hilang ya. Yang wis yang siapa nih? Cuwili ongkle-ongkle. Video pisan. Piye jane ngomong iki? Ndek sofa. Gak mening. Oh, lagi terucap ya aneh-aneh di video barang. Gara-gara komenmu ini loh. Ini ceritanya gara-gara ini, gara-gara bojoku. Kamu pasti tadi waktu live banyak yang komen yang wes yang ngono. Apa sih cuma maksudnya apa tahu ngono. Cari oh di TikTok ngono. Tak searching nemu aku videonya asem. Dobol apa sih ki ongkle-ongkle? Kak jelas ora pada tegak yo di video barang yo yo kak jejek mau sek. Kak jejek sumpah, kak jejek kon ojo ndelek tes tiwas kon kecewa kuciwa kon. Kuciwa sak emprit centet yo karo tek wong iku gedan centete Febri lho. Karuan. Jir. Sumpah, tadi kalian jangan cari ya. Bedanya bagus apa? Cushion beb aku, tapi enak. Enak piye to? Mbok sesel-sesel lah ora kena iku. Ya apa sih? Aku tuh dia ini tegak pemberani. Mancek kursi. Tapi itu apa ngawi piro? Gak ngerti aku, loro piro ngono gak ngerti aku. Tapi akeh lho pabrik ning Ngawi. Masa video ndelek ngono, tak kongkon. Salah ya koplo. Ngono koyo di video ya nyebar. Oh, koplo aja nih koplo deh koyo aja niate ngono sih. Mbak, aku pakai toner EPN wis habis 3 botol kelihatan bersih loh katanya. Kamu 3 botol kelihatan bersih, arek-arek sebotol kelihatan bersih wesan. Sebenarnya rutin sih beb sebenarnya. Aku entek 7 botol beb wesan bersih kan. Sofa merah jadi saksi kayak klarifikasi pisan. Nak kicik, anak kicik. HP-nya nggak panas tak enggak sih, tak selorot nasi iki. Iya, cewek iya jane yo gak patek oh, nganu lho. Cewek iki yo ayu lho. Hitungane ayu yo bes yo. Maksudnya ojo ndelek sing mutel ngono gak iso ta? Ya ndelek sing jejeg kayak minimal sing celurite iki jejeg ngono lho maksudnya sing masuk sikile golekan karo kowe. Yo yo. Ngono kok apa gak ditelok tanggane, tangane apa kayak isin. Ditelok tanggane. Sopo senep? Aku gak sumpah tak cilikno aku butrek ngrungokno suarane. Ngobrolnya apa iki lho, ngobrolnya yang wis yang. Ngono-ngono sing wedok. Halah halah, ngatasi suara lho. Suara kena disetting. Wong wedok iku ya kon aja tertipu mbek wong wedok. Wong wedok iku nek gak cinta, tapi pura-pura cinta, iso iku disetting suarane. Kon aja ketipu kon. Aja kepeden kon. Kadang wong wedok iku ya kadang telek kadang-kadang. Ah, tiba ya nak utek iku jan gawe enak yo gawe selilit to emang yo yo. Kene gak kepuworo kepuworo wis gah ngono. Ya kan? Batasi suara ya lho. Apa sih mbok istimewakno, gak ada. Wis kalau aja terlalu nganu, aja terlalu pede kowe, masih suarane wedokmu gak karo-karuan. Manuk pruwak iki suarane gede, tapi yo gak apa-apa. Bahas apa, Mita? Bahas rahasia wanita. Nang atine yo nang Mario kono. Atau wedok iku iso berpura-pura, guys. Tipe daya wanita itu sesungguhnya sangat dahsyat. Udah yang wes yang asine ku yo wes budrek kerasa nang kon, wis ambumu pengok gak penak ngono paling. Nah, mari nang wes ngono, tak turu ngono atine. Bener kuwi fakta lah makane. Nah, aku sih gak ya, aku asli. Aku asli, guys, asli dua kelinci. Bojo hujan, jojis. Kan ndelok bojo rek. Bojo sing iso mbok cinta dengan sepenuh hati dan kalian juga dicinta dengan sepenuh hati. Yu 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 yu. Yu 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 yu. Yu yu yu. Yuh. Jangan cari yang tidak kau cinta ya. Sumpek engko. Nyawang iku kudu nuapuk. Tapi nek cinta iku masih kon ambune ababmu tangi turu gak enak koyo batang. Ning cinta, guys, cinta itu bisa menutupi bau. Ya bojo gak mau, nek dhewe mah, tapi pelek yo wong yo gak mikir yo kan padha ae. Mau kon tutupan ngene ta yo gak cinta, gak iso cinta. Ngono kudu balance. Kudu balance. Dan nek misal bojone yo kate mau kresek kita, kate gelem kon dibayangno wong liya kan gak gelem. Kate mau iku, kon tuku kresek abang nak toko sik. Kan gak mungkin. Kan gak mungkin kon nutupi bojomu kresek. Paling yo melirit-melirit ngene, nyawang liyane, nyawang sing kena disawang kan ngono. Ya kan? Ya tetep balance, guys. Cinta itu harus tetep balance. Ojo anu duit gampang ndelek wedok. Wedok murah cinta nggo tibake. Kon dibayangno sapa ngono, sapa ngono. Mario Maurer ngono bayangane. Dewasa itu mengerikan, Putri. Kamu jangan jadi dewasa, cantat aja. Iya, gak, malah gak nyawang. Iku malah aku nyawang dalane, mukamu gak disawang blas. Epok-epok malu-malu, aku malu. Jangan apa senenge nek kon merasa duit segalanya ya. Jangan lihat aku. Aku malu. Asine bukan kok malu, sumpek mau sawang iki sumpek. Sumpek ra teles tenan. Ya, ora kok malu kuwi. Sumpek ngrasakno motomu nyawang koni males tuh. Dadi jangan. Terus ditutupi dhewe bantal soalnya butrek nyawang kon. Menyakitkan tapi itu fakta. Gak mungkin kan? Kate apa mau tembeli kon masih aku ya duit sandal wedok gampang. Gak mungkin mau tembeli duit 100.000 iki raimu kan gak mungkin. Kok paling dipotong ya bojomu, potong dipetak pateni ceklek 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 wis minimal gak ketok raine bojoku sing gak karo-karuan yes. Gak mungkin, guys. Jadi harus benar-benar balance, karena harus cinta juga sih saranku. Jangan hanya semata-mata karena oke lah katakanlah uang segalanya, tanpa uang bisa apa. Tapi sisi lain kalian juga harus ada rasa, guys. Gak iso kon kate, gak iso. Hati tuh tidak bisa dibohongi. Kon kate piye, kate ngelak piye. Tangi turu nyawang. Yo paling ngokoni budal kerja ae kon. Mas, sayangku, udah tak cepaki semua ini, sayangku, ndang mangkat. Nanti pulangnya nggak usah buru-buru ya, santai aja. Ya soalnya kan gak pengen petuk, kan gue jahat. Gue jahat ya, arek wedok kurang ajar. Kalau kayak ngono ku. Nek bojoku ya nang omah 24 jam ya gak masalah, aku cinta. Oh, ganteng tak eloki lho. Tak kendeli. Mas yo bojoku hitam lek gitu, bojoku black forest yo, kon gak ngerti ta, manis. Manis-manis gurinyoy bojoku, Mas yo. Mas yo mbok lokno, aku nek ndelok kontenku dhewe kadang-kadang mesakne bojoku mbok lokno hitam. Wah. Dobol aku ngono, sayang, kamu di tak hapus ta, gak usah kan jenireng sesuai STNK. Ngono kadang mesakne, guys. Ini bojoku ki black forest. Ora pantat panci. Dia tuh black forest, ada manis-manisnya, ada legit-legitnya, kadang ada rasa gurih-gurihnya. Gitu. Gak ngatasi bunda, kate mau kon sontek malah gak iso malan. Bojoku gak iso sontek. Gak ngaruh malan. Iya, aku sih cinta ya. Aku malah kayak merasa dia tuh laki gitu loh. Aku malah seneng, guys. Laki daripada podo mbak aku saingan tah. Kak, aku malah kayak merasa seneng. Jadi misal pelaku barengan dirasani wong. Dirasani wong kan, yuh, boning bojone ini, bojone kan ya. Wah, sih, ngono biasanya kan ngono. Apa-apa. Pokok jejek gak kayak dek. Yang wis yang gak jejek ya apa? Febriku review pemakaian Febri selama 1 tahun ya. Saya mendapatkan Febri dalam keadaan jojis. Bisa disetting sesuai request, bisa kita paksa juga. Tergantung. Oh, nek pas nesuan, guys, aduh, argumen aku geni podo geni kan ambek Febri. Aku keras podo keras ya. Tadi nek nesuan niku kita mencar thread ngono. Tapi gak oleh sebenarnya ngono. Aku ndek nisor, ndek ndek dhuwur, apa aku ndek kamar ndek ngurusi manuk ngono. Mari ngono balik dhewe. Tik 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 tik. Trik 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 trik. Apian maneh. Gampang kok. Namanya butuh babysitter, nggak ada babynya, mau kasih babysitter ya apa? Besok kalau udah ada babynya ya. Aku belum punya baby ini, nggak jadi ini babyku ya apa sih? Adonane kurang apa piye ta? Piye ta? Rek kok. Jane wis dincepi bendino tapi ora dadi. Cenderung wayahe kowe. Cenderung wayahe, tenang aku urung promil sih, guys. Aku jujur aku gak minum apa-apa, aku gak minum asam folat dan lain-lain, nggak ada, guys, sama sekali. Terus kadang pengen kadang gak itu loh. Soalnya aku merasa kayak masih bocil sama suamiku. Sama enek sing ngomong melok-melok promil. Aku belum promil sama sekali. Mungkin kapan ya enake? Bojoku cuma wedi dikon mandek rokok. Iku tok, guys. Dia takut disuruh berhenti. Tahu? Itu aja dia nggak bisa. Kalau disuruh berhenti. itu program hamil, jadi ke dokter nanti dikasih kayak vitamin-vitamin gitu-gitu. Terus dia itu kayak Mbak, nek butuh bilang ya, butuh apa ki? Butuh apa? Kurang ya Pak, tadi wedok tak silih bojoku ben ngerti babysitter. Oh ya, aku cari babysitternya nggak yang cantik-cantik ya. Kamu cantik, aku nggak mau. Aku carinya yang cowok aja lah. Cari ibu-ibu aja yang sudah paruh baya. Aku nggak mau kok muda-muda kayak kamu. Aku mau, aku gak cantik cari. Aku mau cari yang sepuh aja. Aku kurang kating rambut tebang rambut pentat tau dari babysitter aku turun mana kok iso saya ngono ae. Aku kulu-kulu Mbak Mit. Janganlah begitu. Gak mungkin. Mbah umur 70 aman Mit ya teh. Kaca lo, tata aku puluh-puluh. Ah, gak mau, kamu pasti gak puluh-puluh. Gak mau, aku gak mau. Aku gak mau meskipun kamu puluh-puluh, kamu nanti masih 20-an. Biar di rambut Nuril aja. Aku kayak rawon Mit. Aku dari kenapa sih komenmu jangan lucu-lucu please. Aku gak suka. Aku dari yayasan loh, belum dapat kerja ini. Tenang, aku jelek kok cara. Gak boleh gitu. Aku bercanda. Aku belum cari kakak. Aku belum cari. Kalian gak lucu banget sumpah. Tenang, gak seneng goyang. Gundulmu ini. Lucu kalian sumpah. Jadi mending nak lamarane ngono tak tulisi. Dilarang cantik, dilarang muda. Ngono. Tak tulisi ngono, guys. Syarat tidak merasa cantik, tidak merasa muda, tidak merasa bohai, tidak merasa besar. Oh, terpate ayu neng gubedi kabeh marai wong kemecer. Mo, syaratnya kudu lansia pokoknya. Pokoknya kudu lansia. Ini setan setan pokok. Sak tutup cangkir pokok. Repot. Tak urusan dhewe. Aku cemburuan soalnya. Aduh ya Allah. Rasanya gede ben gak apa-apa ngluwombrot kena disamperno kanan kiri wisan. Oh. Oh. Ya pokoknya syaratnya sudah keriput. Gak mau aku. Umurku 67 kak, aku belum, sumpah aku belum punya anak. Besok kita coba bercanda-bercandaan dari tadi. Mengko umurku tak tuwekne wae ra apa-apa. Emoh. Ah, rek kok. Aduh, sampe beler aku dobel aku wis. Ya saya, loh, cari siapa? Sing cari itu aku ya, bukan Pebli. Aku bibit lanang aman. Ojo mau buanteng lo anake. Ya kalian doakan aja ya. Siapa tahu aku habis ini dikasih momongan. Nah, taekmu no. Kon anake gene bapak bitamu telekmu tak jwotos kon yo. Tak pendem urip-urip nang ngarep omah kon. Arek kok ndelodok. Nakal kamu ya. Ya, amin, amin. Terima kasih doa baiknya. Semoga kalian juga rezekinya lancar. Yang belum dapat kerja dapat kerja, yang belum dapat jodoh dapat jodoh. Pokoknya doa baik kembali baik, doa jahat kembali jahat. No. Oke. Amin, amin, amin. Selucu lucu hari-hari. Kapan-kapan ya, kapan-kapan kalau aku ada loker gitu pasti info sih. Nuril biyen iki yo iku, guys, apa ceritane ngecek ae biyen ceritane. Tapi aku kenal Nuril sebelumnya. "Bos, kan loker ta, Bos, Bos?" No, sebelumnya wis kenal. Tak janji nih sebentar ya, nunggu nunggu parfumku jadi, siapa tahu bisa jadi kang packing aku gitu. Terus jadi, terus tak kanu. Soalnya aku kenal, guys, aku gak kenal aku merasa belum aman gitu loh. Kadang rese apa ya apa. Tapi nek nek si Nuril iki wis ngerti, paham sifatku, sifatnya Febri biyen, soalnya dia dulu kan temennya Mas Wiwin. Ngamukku ngerti, aku nek wis meneng nesu iku ngerti, aku gak, aku nyawang tok ngerti ngono dek wisan. Wis peka, wis iso. Terus dia iku ya iso ngramut manuk, iso ngramut manuk Febri, terus iso orang ya bersihan gitu. Durung lele, aku ki gak buka iku le liye l y y y y. Aku belum ada loker apapun, le. Ya, pokoknya itulah, kapan kalau memang ada tak kasih info. Lansia apa sing sing lansia wae kok aneh-aneh kon iku. Aku gak punya BMW, gak punya, gak punya BMW aku. Iya, lah ora kenal aku merasa belum trust gitu loh, guys. Lansia gak kuat, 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 tak kokon kuat pokoknya. Yo, syaratnya adalah lansia yang kuat ngomong. Mau pokok aku nek masih muda. Oh, terus wek wek ngono ku. Yo, yo. Mobil apa kuwi? Ah, adalah pokoknya. Coba El sih malah tak getak. Lah orang wae ganti tiga WB. Jangan, aku wedi ini kan dari lansia, tiba aku sing ngeramut lansia. Wis rek. Enggak lah. Iya, mending mama mertua sama mamaku sendiri itu pasti udah pasti sayang, sayang anak kecil. Tiba pas boyon krek, waduh, mateng iki saya malah meriksa no. Bekas trainer gym. Aku belum apa namanya, belum cari sih. Ini tadi gara-gara yo guyon-guyon ae nonton komenmu iku lho, Mang. Bos kelas bola nggih. Pripun, pripun? Lagi nunggu apa, Mbak? Nunggu ini nih, nunggu burung kecil. Yaudah, aku mau off dulu ya, teman-temanku. Terima kasih udah nonton. Aku mau nonton film aja lah, 1 jam. Ya, thank you. Bye bye. Nanti lagi kita ngobrol ya. Bye. Kalau jualan minimal yang jujur, kurang jujur apa? Kita langsung spill aja ya. PES 2022 di Playbox Moon 130p. Nih, aku kasih lihat langsung. Untuk tampilannya seperti ini ya. Oke, kita langsung klik dulu, teman-teman. Nah, untuk tampilannya seperti ini. Dan lihat, ini yang aku pasang ya. Jadi nggak ada bohong-bohong, guys. Ini jujur. Kalian bisa lihat langsung. Nah, untuk tampilannya seperti ini tuh. Kalau kita cabut, ya. Tuh, kita pasang kembali ya. 1, 2, 3. Lihat. Harganya murah, udah dapat dua stick wireless juga. Lengkap banget, bisa kalian pasang di semua jenis TV. Yuk, buat kalian yang mau, mumpung masih ada stok, langsung aja check out sekarang sebelum kehabisan. Kalau jualan minimal yang jujur, kurang jujur apa? Kita langsung spill aja ya. PS 2022 di Playbox Moon 130p. Nih, aku kasih lihat langsung. Untuk tampilannya seperti ini ya. Oke, kita langsung klik dulu, teman-teman. Nah, untuk tampilannya seperti ini. Dan lihat, ini yang aku pasang ya. Jadi nggak ada bohong-bohong, guys. Ini jujur. Kalian bisa lihat langsung. Nah, untuk tampilannya seperti ini tuh. Kalau kita cabut, ya. Tuh. Kita pasang kembali ya. 1, 2, 3. Lihat. Harganya murah, udah dapat dua stick wireless juga. Lengkap banget, bisa kalian pasang di semua jenis TV. Yuk, buat kalian yang mau, mumpung masih ada stok, langsung aja check out sekarang sebelum kehabisan. Kalau jualan minimal yang jujur, kurang jujur apa? Kita langsung spill aja ya. PS 2022 di Playbox Moon 130p. Nih, aku kasih lihat langsung. Untuk tampilannya seperti ini ya. Oke, kita langsung klik dulu, teman-teman. Nah, untuk tampilannya seperti ini. Dan lihat, ini yang aku pasang ya. Jadi nggak ada bohong-bohong, guys. Ini jujur. Kalian bisa lihat langsung. Nah, untuk tampilannya seperti ini tuh. Kalau kita cabut, ya. Tuh. Kita pasang kembali ya. 1, 2, 3. Lihat. Harganya murah, udah dapat dua stick wireless juga. Lengkap banget, bisa kalian pasang di semua jenis TV. Yuk, buat kalian yang mau, mumpung masih ada stok, langsung aja check out sekarang sebelum kehabisan. Kalau jualan minimal yang jujur, kurang jujur apa? Kita langsung spill aja ya. PS 2022 di Playbox Moon 130p. Nih, aku kasih lihat langsung. Untuk tampilannya seperti ini ya. Oke, kita langsung klik dulu, teman-teman. Nah, untuk tampilannya seperti ini. Dan lihat, ini yang aku pasang ya. Jadi nggak ada bohong-bohong, guys. Ini jujur. Kalian bisa lihat langsung. Nah, untuk tampilannya seperti ini tuh. Kalau kita cabut, ya. Tuh. Kita pasang kembali ya. 1, 2, 3. Lihat. Harganya murah, udah dapat dua stick wireless juga. Lengkap banget, bisa kalian pasang di semua jenis TV. Yuk, buat kalian yang mau, mumpung masih ada stok, langsung aja check out sekarang sebelum kehabisan. Kalau jualan minimal yang jujur, kurang jujur apa? Kita langsung spill aja ya. PS 2022 di Playbox Moon 130p. Nih, aku kasih lihat langsung. Untuk tampilannya seperti ini ya. Oke, kita langsung klik dulu, teman-teman. Nah, untuk tampilannya seperti ini. Dan lihat, ini yang aku pasang ya. Jadi nggak ada bohong-bohong, guys. Ini jujur. Kalian bisa lihat langsung. Nah, untuk tampilannya seperti ini tuh. Kalau kita cabut, ya. Tuh. Kita pasang kembali ya. 1, 2, 3. Lihat. Harganya murah, udah dapat dua stick wireless juga. Lengkap banget, bisa kalian pasang di semua jenis TV. Yuk, buat kalian yang mau, mumpung masih ada stok, langsung aja check out sekarang sebelum kehabisan. Kalau jualan minimal yang jujur, kurang jujur apa? Kita langsung spill aja ya. PS 2022 di Playbox Moon 130p. Nih, aku kasih lihat langsung. Untuk tampilannya seperti ini ya. Oke, kita langsung